Kadang aku bingung karo wong-wong enom sing bisa mbojo nom, padahal isih umum tapi bisa mbojo. Lah duwite kadingen diko bisa cepet nemen ngompolano. Kadang aku bingung karo awake dhewe sing wis tuwa tapi ora mbojo-mbojo, padahal kerja awet cilik tekan tuwa tapi ra duwe duit. Lah duite kuwi maring endi? Iki piye, iki piye, iki piye, iki piye? Aku si ora iri karo bocah saiki, tapi aku bingung karo awake dhewe wis tuwa ora mbojo-mbojo. Wis tuwa ora mbojo-mbojo. Wis tuwa ora mbojo-mbojo. Wis tuwa ora mbojo-mbojo. Aku si ora iri karo bocah saiki, mungkin pancen kaya kie dalam uripe. Wis tuwa ora mbojo-mbojo. Wis tuwa ora mbojo-mbojo. Wis tuwa ora mbojo-mbojo. Kadang aku bingung karo wong-wong enom sing bisa mbojo nom, padahal isih umum tapi bisa mbojo. Lah duwite kadingen diko bisa cepet nemen ngompolano. Kadang aku bingung karo awake dhewe sing wis tuwa tapi ora mbojo-mbojo, padahal kerja awet cilik tekan tuwa tapi ra duwe duit. Lah duite kuwi maring endi? Iki piye, iki piye, iki piye, iki piye? Aku si ora iri karo bocah saiki, tapi aku bingung karo awake dhewe wis tuwa ora mbojo-mbojo. Wis tuwa ora mbojo-mbojo. Wis tuwa ora mbojo-mbojo. Wis tuwa ora mbojo-mbojo. Aku si ora iri karo bocah saiki, mungkin pancen kaya kie dalam uripe. Wis tuwa ora mbojo-mbojo. Wis tuwa ora mbojo-mbojo. Wis tuwa ora mbojo-mbojo.